yo barang. Nah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kaya kue, aja kaya kue. Lho. Jenang gula iki lho. Aja kaya aja ngono, aja ngono. Kayak kue, aja kayak kue. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to oleh rasane? Apa? Napas dadon saka bunda. Mah konger iku. Tangannya mas. Iki ngapa? Kok malah kaya pitik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok Kena. Omong hati bawi Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalah. jaringan sing biyen-biyen. Gus salah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar no anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ra tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. yen gampang luwih gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratis tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Kowe ora mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak Diamat, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyeritake putune gur glegeken wis ora ana cerita liyane. Iya. Yen angel angel Ngopo ya, Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas nyawang Pak plas. Magur Lah, ketak-ketik. kamu ketal-ketil. Lah, tangane- Nyawang ya tangane nyawang. kudu Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne lek ngajari mamah kae ora tak gunake to. Wah, Aduh mama. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kayak mana ya? Mama apa? Mama kok gogo wedi kok. Ayo nak kadung anak. Yen angel angel ka Le mbok pikir ki apa ta le? Niko lho.
Wis Bar iki aku disengiti iki aku. Kali sinten? Iki Sukina to. wis nesu iki ketok iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik gawe malah aku mas. Wae. Tak lungguh dingleke bintang. Ora iso aku. Tan kena tinumbas arta Langgami jeneng kula ya Mas. Nggih, jeneng kula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged kula, Mboten saged, mboten saged jeneng kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Piye ngono ya? Aku golekno guling, Jon. Apa bocah ngelet. Ayo karo dimeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya.